Serampat langsung bablas walang kekek. Thank you.
Sik, Mbah Tipo buka dompete. Kijing miring sing dikersakne bapak. Oh, kijing miring nggih monggo. Jenengan gak salah niki namung sak lembar. Oh ngono lah iki telu lho Mas. Sik, matur sembah nuwun kijing miring Mas. Nek milih iki tok ki kok yo. Ayo. Milih tok. Aku sing disawer karo Pak Ebu. Aku sih saben dino. Ngono ya. Apa-apa sekali-kali nyawer awakmu. Iya wis. Ayo. Kijing miring. Kijing miring. Ayo. Jeng. Mbah Mojo, monggo Mbah. Miring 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 Mas.